Pak Kyai kula nyuwun pirsa. Anu niku ziarah kubur kan kaitane karo ngirim donga. Lah niku ngirim donga mlebet napa mboten? Ngirim donga tekan napa mboten Pak Kyai? Sekewong ana sing takon, ngirim donga tekan napa mboten, nyampe napa mboten, mlebet napa mboten. Jelas mlebet lan jelas nyampe wong dawuhe jelas nek ana wong mati kapuri salat jenazah. Sing disolati kan wong wis ya. Bab menika wonten ingkang menjembatani dasaripun wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Nek wong mati ki aja dinyana mati. Jangan disangka mati. Bal ya balik kasih urip. Mung alame beda. Men kepenak dipaham ngaten niki. Niki roh karo raga ibarate manuk karo kurungan. Roeh kue manuke, kurungane kue ragane. Sing mati kiye ragane roe cara manuk yo mabur. Paham niki? Ya, sing remuk niki ragane roe yang balik maring Gusti Allah. Dadi mriko ngerti mriki orang ngerti mriko. Mboten benten jenengan nonton TV gambar sing nang jero TV ora weruh karo sing nonton, tapi sing nonton weruh pentalitane sing nang jero TV. Siji Kula wau dereng dijawab kepripun niku. Nggih, zaman sugenge Kanjeng Nabi wonten sahabat nek samben Kemis sore ngarepaken malam Jumat ziarah kubur. Barang ziarah kubur ngantuk. Barang ngantuk sare. Barang sare ngimpi tesi wonten makom. Ngimpi nyumpeno terjadi hari kiamat. Ahli kubur metu kabeh, bungah kabeh, agemane putih, wajahe mencorong bagus, barang medal meniko beto rampadan, corong kene beto baki ing sine sak pernane daharan. Dilalah onten pemuda sing batire metu susah, wis wonge ireng, gondrong, temungkul, susah. Sahabat takon, "Man, batirmu podo metu podo bungah bandine oleh pangan. Lah dening sampean ora metu susah sing nyebabaken ki apa?" Jawab pemuda, "Nggih, niku sing sami medal. Pasuryanipun bagus mencorong, agemane putih kondure beto rampadan sak wernanipun. Sebab menika pikantuk dongane sing tesih sugeng teng donya. Kula niki sampai saat niki urung ana sing ngirim. Tolong sahabat, kula rin matine bujang, kula mati nang dalan, kula tau titip duit 100 dirham dateng ibu kula. Waktu itu kula mangkat kaji kula mati nang dalan, kula tau titip duit 100 dirham teng ibune kula. Ing mbok bidih mangke duit 100 dirham menika tasih caosaken dateng fakir miskin, sebagian kapuri ngintu dateng kawula. Sahabat niki barang wis krungu windon sing ngaten niku
Niki terus tangi barang tangi goleti ibune sing pemuda kalau mau. Singkat cerita ketemu assalamualaikum. Waalaikumsalam monggo. Sepindah silaturahim. Nggih. Tapi kali badhe matur. Wonten wigatos napa? Badhe nyuwun pirsa. Kepripun? Napa jenengan gadah bujang mati? Leres rin anake kula bujang mati. Matine nang dalan. Nggih. Mangkat kaji. Leres. Deneng jenengan ngertos. Nggih ngertos. Napa jenengan biyen tau dititipi duit 100 dirham teng puterane jenengan? Nggih. Tesih. Tesih betul. Carangkene duit 1 dirham niku diparo. Sing 50 nggo fakir miskin, santunan anak yatim dan sebagainya, ngirim donga datang pemuda. Sing 50 malih niku nggo tuku beceran sawarnane daharan. Ngundang tangga teparo ngaten iki. Tahlil Yasin. Cekap Kemis sore yang akan datang sahabat niki ziarah kubur malih. Barang ziarah kubur nyumpen nong ngimpi. Ahli kubur terjadi hari kiamat. Ahli kubur bunga kabeh medal sedoyo wajahipun mencorong bagus termasuk pemuda sing susah sampun bunga sebab uwis ulih kirimane dongane sing nang aring alam dunya. Cek mengkono dongane yo nyampe nggih tekan. Siji. Kula takon maning Pak Kiai, kula takon nggih. Kula ngirim donga tekan pun yakin. Tapi kula aja takon. Anu ngirim donga kang umat tekan nggih nyampe, teng kuburan nggih nyampe, saenipun anu kepripun Pak Kiai? Ngirim donga saking omah nggih tekan nyampe. Ziarah kubur teng mriku nggih nyampe, saene saking pundi men paham. Zaman anak corona men paham nggih tak contokaken. Anak Rika nang Jakarta diralah merantau. Anak corona telepon Bu, aku ra iso mulih. Iki arep bodho, sampean tak kirimi duit 10 juta nggo bodho. Duwite teko omah. Seneng mboten? Seneng mboten? Nah, Bun. Seniki wis ora ana corona, anake wangsul, ya beto duit 10 juta. Seneng pundi? Kur seneng duit tetok tekan, apa seneng duit karo anake tekan? Seneng sing pundi? Ya, wis kejawab. Ahli kubur dikirim kok ngumak yo seneng, tapi seneng sing ditekani. Siji loro. Pak Kiai kula takon maning. Anu niku wong omahe kula edek karo kuburan. Kadang-kadang ana wong menggawa kembang. Niku apa ana pamayiten jaluk. Nah niki sing terjadi kadang ngaten niku. Niki dasaripun sugengipun Kanjeng Nabi zaman tindak ngliwati kuburan bake menika wonten kuburan kalih ambles sedaya. Kanjeng Nabi tindak wonten kuburan bake ngliwati kuburan bake niku teng Madinah niku ana kuburan kalih jejeran ambles. Barang ambles Kanjeng Nabi pirsa lebetipun sabek dipun siksa sedaya. Sabek dipun siksa sedaya. Sing sepindah uli disiksa merga nguyuh karo ngadeg. Sing kaping kalih merga lesan ora iso jaga adu-adu utawa fitnah. Ya niki ngatos-atos. Sing pertama niku ternyata wong nguyuh karo ngadeg ndadosaken boten slamet teng alam kubur. Contoh men paham. Kula kadang-kadang bali ngaji jam 12 wengi
Wayahe ketiga menangi bocah gawe gambar unduk. Arep leren diunter-unteraken jare gawe ndasek. Wong nguyuh karo ngadeg niki nyireti suku ingkang keciretan najis nangke saumpami ngantek uli wudu ora kewasuh esim betot cipretene najis salate ora disebabkan nguyuh karo ngad. Dadi ingkang leres mboten kakung mboten estri pipise karo dodok. Wong wadon ana sing batin. Apa ana wong wadon nguyuh ngadeg? Ya anu ora kena ditakan karo mlaku. Milih mengendi wong gantelane boran mana. Nah. Ingkang leres pipise kalih dodok. Piantun kakung pipise karo ndodok banyu setimbo aja kokobok setimbo dikobok celup-celup setimba najis kabeh lebokaken kathok guder klapet kathok kemelun najis salate ora. Ingkang leres lek banyu pas-pasan ampun dikobok saking inggil dikerujuk ora pileg. Wong lanang isor anak otot gede sing uyuh urung metu kabeh dipelirit didehemaken. Lagi uyuh sinang gulu banyak metu kabeh. Iya nek sing uyuh nom lah bocah tua bisa wis tua nyangan-nyangan ujarku nyomike wis tutuk tegawaro kok malah mencurut. Sembayang metu uyuh. Wis demot-demot sing bener pipise karo dodok. Tapi ke juga karo dodok men selamat nang aring alam kub. Lagi wong wadon diterangaken napa mboten? Oh nggih, tapi nggih ngapunten kula ora ndek barang nggih. Tapi insya Allah bisa dipaham. Ngaten niki. Jadi barangnya wong wadon nek sing keton lagi dodok niku sing keton niku dihukumi barang jaba. Artine wajib diwasuh. Maning-maning. Barangnya wong wedok lek lagi dodok menika ketinggal, ingkang ketinggal menika dihukumi barang jaba. Artine wajib diwasuh. Nek ora paham tek contokaken. Ki wong wadon nek lagi ngadeg. Nek dodok ngene iki. Ki sing keton iki. Kiye sing keton iki. Niku dihukumi barang jaba. Artine wajib diwasuh. Cebok ngadeg ya mingkem. Yes. Niki ngilmu toharoh. Artine tata carane wong sesuci. Masalah men selamat nang aring alam kubur men salatnya diterima. Wong bener salatnya toharohe bener. Ngaji apa yuk? Cebok. Nah, siji nomor loro, nomor kali. Nah mau ingkang dipun siksa sebab ora iso njaga lisan ceplas. Iya bener ora bener ngomong nermeco. Nah, niki sing kathah ya orang kana orang kene pada baik, ora lanang ora wadon tapi mantan akeh wong wadon. Wong wadon niku angger kondangan lambene kon mingkem angel. Wong wadon nek kondangan kuwi paling ora goroh ping 4 orang anjar tertuduhna. Sugeng yo pangestu niki gering-geringan. Wong lemu di ngomong gering. Kan goroh. Monggo niku ngunjuk sawantenipun kula mawon mboten damelan. Wong gawe werna-werna di ngomong ora gawean. Goroh pindho. Monggo niku macit sawantenipun. Niku lanang namung ngaten niku mboten komplit. Wong werna-werna di ngomong ora komplit. Goroh enduk. Niku ngunjuk putian. Wong teh manis li ngomong putian, goroh, papat.
Terus goroh terus. Pangapurane yo ngarebani nyo nang kene kur mangan-mangan tok. Mangan beloro mangan-mangan tok. Goroh 5. Pangapurane yo njaluk ngapura ya. Ya tek ngapurani. Bene adoh ngrasani Iwaket sidik banget. wis goroh metune ngrasani. Iya juga yakin. Masa Allah, pacitane lanting emping seriping tai kucing. Wis adoh ngrasani maning. Iya yo masalah. Aku kondangan sakatemu di Sarimi Loro. Wong ora isen jaga lesan dadi mboten slamet. Mula barang pun Kanjeng Nabi pirsa ana kuburan loro ambles, Kanjeng Nabi mancalas papah kurma disigar dados kalih dincebaken wonten ing makom niku. Kanjeng Nabi ngendika selagi iki papah kurma cik teles Allah ngangkat siksane sing nang ngaring alam kubur niku dalile wong nyabur kembang. Pun hadirin sedaya ingkang satu kinurmatan kula wau bahas hak kewajibane anak nyang wong tua. Sing kaping kalih kewajibane anak nyang wong tua wa antasilul arham ngala burungihima nepung sanak raket dulur. Apa maning wong tuane sampun sedo anak men ora ilang larikane dulur diwontenaken silaturahim. Sebab cara atur pangandikanipun Kanjeng Nabi waman ahabba ayyub satolahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi fal yasil rahimah. Sapa wonge kepen berkah umure berkah rezekine silaturahim. Aja khawatir wong silaturahim berkah umure akeh rezekine. Kula wis praktek anake kula 4 silik-silik silaturahim badan tegawa kabeh. Uni duit kabeh. Ya mat kowe 10.000. Kowe 15, kowe sing gedhe 20. Lah kowe sing ngumbelan 3.000 bae. Bocah papat ubangaken 16 omah tegawa bali sing seneng ibune. Ngene mat nang kowe kok ilang. Disimpen nang ibune menawet Malah kok kondangan. Ayo wonge kerasa kae. Siji loro telu, kewajibane anak maring wong tua ngelakoni wasiate. Wasiat, contoh saumpama wong tua wasiat. Kana ben. Ana. Toge men kon ngana. Haro toge man. Nana gen yang pecirit. Alah. Aku wis meriang 5 dina. Ora kena. Alah. Alah. Ya. Toge man bagiane kae wetan desa. Lah toge men gue kidul keteb kono gue. Lah toge nah gue sanding SD. Bocah telu ya nasing serakah wong bocah telu. Jenengane sing serakah gimin, tapi itu gimin kenek. Dasare wong serakah ngotrak-atik wasiate wong tua, ngomong menggiman. Kowe krungu bapake ngomong anake? Ya jelas. Barang kowe lunga kae bapake ngomong maning kaing kanang gua aku separo. Wong dasare wong serakah yang ngotak-atik ngomonge wong tua. Kowe ya krungu nah. Ya kena wong sanding aja nggo aku. Barang kowe lunga kae bapake ngomong maning kaing kanang gua aku separo. Kowe wong serakah. Lambok bandene kathah uripe ora serakah aja serakah. Wis nomor 4 kewajibane anak maring wong tua wa antusoliang alaihima ida mata. Di kapan wong tuane mati sing nyolati disi dhewek niku anak. Termasuk terutama anak lanang. Bon. Tatkalane manungsa sowan ngarsane Gusti ora ana ajik kang utama
kejaba mung telu tinggalane kapisan sedekah ngamal jariah kapindhong ilmu kang manfaat katelu putra kang mituwuh tansah ndongaake nyang wong tuwa. Yes, dongakaken karo wong tua. Wong tua wis rekasa. Arep balat jasane wong tua nggih mboten saged. Apa maneh rekasane ibu mulai hamil sebulan rong bulan rasane orang genah. Munyel-munyel banget. Nggih. Munyel-munyel. Dadi Ngetone dadi Pak. rasane Jeleh. Ngene Mas. ngendi Sekeli. kepriye Keduten. Kiye kerasa banget. pitung bulan yang ngomong Mas, priye ya nang dhuwur, kepriye mendusul. arep babaran Dangkol. dangkol Iya, ngendi ngingsor. ngarep apa mburi Ngarep mburi Kemeranyas. wetenge Muntir-muntir banget. Ih kerine. ya ginerangaken rekasane wong tua men pada ngerti aja pada sembrana karo wong tua. Mbah dukun bayi teka Bapak Siti Mang Buri, wong bojomu ora babaran, layak ke baskom dilumana kabeh. bisa luman nambah lahir bareng Lawang dilengani men mandan lunyu. ben kan lawang pring dilongani dunyu banget lahir bareng mbah Pisan maning bokono katrokan diudari. zaman kuno bodoh tapi manut gelem dari katok jabang bayi lahir. Cara zaman kuno biyen nek bayi lahir muyen bayi nggawa kitab ambiyo isine Arab pekon tembang Jawa maca pat wante wolangeng sudarming dharma tama temen-temen ana manungsa mangka sembah wanti-wanti wilange sudarmi ke wong tua dharma bocah tomo men dadi bocah ingkang utama diadani dikomati diweruhaken hakikat sesembahan maring ngendi maring Hyang Maha Agung ingkang agung ngasidop mati dadi ning Serat Cenetra diedhop manis nojo diweruhaken maring hakikat sesembahan maring Allah ingkang asih dumadi sing asale menungso banyu bisa dadi wong sebab kekuasaane Gusti 15 ingkang candrama sasi sura taun dal sang kaleng warsing dewa terus mulang putra wis lahir wong tua duwe kewajiban men anak ngerti wong tua dituduhaken bayi lahir suci wong tua sing ngopeni urung ana untune bayi suci ya ngguyu nyenengaken bayi si suci beda wis tua untune ompong dosane akeh ngguyu pitik ya lunga nggih bayi suci weruh belis rong isa ngomong nangis Pak, jenengan metu Pak. Bayi nangis terus nang jaba anak setan. Reka metu budak. Budong. Diubengi omahe. Sing lanang metu budak mondel-mondel ngubengi omah. Pitik pada trek. Ibune kelimat li ngomong kon metu wudu malah wudu. Nggih. Ya Allah. Biyen sing jenenge wong tua udah ngopeni anak saestu biyen nurung anak tisu anake umbelel molor ngantek ijo
dipetrot, urung bersih dicucup, apa anak nucepi umbele ibu. Ya ora anak, biyen rung ana pempes, anak timban nguyuh, senajan wong tua diuyuhi anak ya ora nesu, tetep dialem. Alhamdulillah ngirim jangan bening. Iya apa ora? Nggih, perjuangane wong tua. Urung yedekaken, dulang jengkang gendong bopong, larane manak ora ilang. Lara, Nggih, lara bang. ora. Iya, Terus wis kepriye? manak siji bae. Si kepriye? Nen jenengan ketok bae. Deneng diketrok. Nek ra diketok nesuk dadi maning. Ya mengko bengi teketrok kae. Wong-wong lanang pinter momong atine wong wadon, bapake wengi-wengi demek kampret. Kampret lowo, kampret ireng mandan dawa diubel-ubeli mori putih. Lah ndase ora dibuntel trongol-trongol. Ya sing wadon digugahke nuku wis teketrok. Apa temenan, Pak? Ya temenan. Endi jal? Kuwi trongol-trongol. Ora ngetian das kampret. Anaknya gede usul. Ibu, dene ngapur adik-adik, Bu. Ibune jawab nang ati, Ya Allah, nek bapak wis ketok masa Allah. lah ibune wengi-wengi mapan turu karo bapake ngomong, Pak, ya, Sitin jaluk adik. kepriye? Sitin jaluk adik. Lah si kepriye? Lah embok nek bapak wis ketok. Lho wis lawas kan wis tukul. Kayak pintere wong lanang ngomong atine wong wadon. Wis kembali miki. Iki ya wong miki kan bakas kewajibane anak maring wong tua. Wong wis dadi anak, judule enak, metune dadine anak. Anak niku kena disingkat akan nikmat apabila kontrol. Apa? Akan nikmat apabila kontrol. Nek anak ora dikontrol ora dadi anak, dadine anek nek karo wong tua. Nek ora kena dadi saya anake anuk nukari, bapake sekecap anake sekecap. Ngana sore pada ngaji. Reka borang ngomong. Nek ora kena dadi anik-nik sanang akhirat. Moga-moga kita sedaya dadi wong tua di anak bisa ngontrol anak dadi bocah alim soleh. Allahumma ben anak soleh mboten. Ya kayak dicontone kaya babon pitik wadong kes dikawini setengah bulan karo jagung ngelet papan jeruk empuk peterangan dekem ngeden. Metune napa? Ndok bunder dideleng ora pada babone tulung-tulung. Ora cocok, ora cocok. Ora cocok, ora cocok, ora cocok. Ya ora cocok. Dipuasani diangremi ora mangan ora ngombe ora turu ngampe selikur dina. Selikur dina netes, tetesane padha babone ndelok anake padha langsung syukuran guyung-guyung. Cocok, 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 cocok. Cocok, cocok, cocok. Angger anak kepengin soleh ngidi puasani diriadoi didongani nggih napa nggih aja kalah karo pitik lah rumangsane menungsa karo pitik awas menungsa napa mas pitik ya wis pitik lah pitik matane nang samping panang ngarep nang samping tapi kan beruh ngarep lah menungsa mripate nang ngarep belek bekepenyak wis anak lahir soleh nek cara mbiyen terus ditembangi maning dibulang rukun Islam kang 5 puniki wajib katindakno maring para sesama aja padha dilirwakake rukun 5 puniki sagadat kang angka 1 kang angka 2 salat dene kang katelu Ramadan nindakno poso kapat
zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Nggih. Nek kula nembang Jawi men wong Jawi ampun kesupen kari sejarah Islam. Wong biyen anane Islam nang tanah Jawa sesuai karo anane huruf Hanacaraka. Ho Hindu. Biyen urung ana Islam, anane Hindu. No Nederland, Londo 350 tahun. Hanaca Cina Jepang 3 tahun setengah. Hanacara terbentuk negara republik mone kerajaan Majapahit Blambangan Mataram. Hanacaraka anane komunis PKI ora suwe. Hanacaraka Dandan Soeharto 32 tahun ora ana sing nolak sebab Soeharto nang gambar duit. Biyen Hindu kepriye carane wong Hindu masuk Islam nganggo 3. Apa kuwe tembang tembung lambang. Tembang Dandang Gulo Asmarandono Sinomparijata Megatruh termasuk Pucung Lontang Lantung ana santri mikul langklung urut paronggengan catak lawang delongoki mbok menawa ana prawan turu wuda. Lontang lantung ana santri mikul angklung. Niku Sunan Kalijaga tindak beto agama. Agama niku bermakna aja gawe mangkel. Agama aja gawe mangkel. Wong di agama ra kena mangkeli wong. Urut paronggengan Sunan Kalijaga ngembangaken agama menurut pesisir basa kawine paronggengan. Caca lawang dilongoki samben umat ditiliki mbok menawa ana prawan turu wuda, mbok menawa ana wong sing urung duwe agama. Lek wong ra ndek agama derajate padha karo wong sing esi wuda. Mulane Allah dawuh teng Al-Qur'an, "Wa libasun taqwa dzalika khair." Wa tazawwadu fa inna khairan zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Dadi takwa niku dadi sandangan. Wong ning urung anak iman nek urung anak takwa nek jik kudo. Mula wis ngaji, anang ilmune, anak imane tambah nglakoni dawuh takwa. Cara wong urip ana sandangane rapet, sowan karo ngarsane Gusti Allah, sandangane rapet diterima. Allahumma. Ya. Selamat masuk tanah Jawa nganggo tembang, nganggo tembung, becik ketitik Allah. Ora, sapa nandur bakal ngunduh kejaba nebas. Sapa salah bakal seleh. Mendet saking Al-Qur'an, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Nek jamanku nembiyen diarani becik ketitik Allah Tara. Nek jaman biyen, jaman seniki mboten patek mlaku, jaman seniki becik ketampik Allah ketampa. Becik ketampik Allah tampa. Wong yang ganteng, wong ora ana yang ganteng ya ranking, wong ora ndek duit. Ora ketampa kan. Tiji-tian duwite akeh. Becik ketampik Allah ketampa. Allahumma apes. Lah nang jaman ngaten iki sing paling bejo sing kepripun? Cara pewarah ngaturaken kita tekan zaman edan sing waspada lan eling. Aman nangis zaman edan ebo kaya ing pambudi
edan kewuh nang awak melu edan ora tahan melu edan ora tahan wong wis biasa melu pengajian yen tan melu ang lakoni baya kaduman melik nek ora melu ngedan jare ora keduman nek jaman saniki jaman sing kaya iki ngati-ati dilala kersane Allah jaman sing kaya iki wis dilakokaken karo Gusti Allah bejo bejane kang lale lawih bejo kang eling lawan waspada sing arangaten iki ya udu wong biasa wong silite garing nyong jenengan kabeh kurung lahir tembang kiye wis ana nggih niku pemarai wong jaman kuna sing ati-ati wis kembali mau tekan ngendi larikane ya Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang nganggo tembung nganggo lambang lambangnya apa perwayangan lampu minangka kang dadi srengenge kelir putih minangka kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi Gusti Allah kotak minangka kang dadi kuburane dikabanana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu menjero kotak dikabanana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu meng kuburan apa maning sing tua-tua mripate celong kupinge bodong untune ompong wetenge nglengkong sikile pengkrong delamaning kari mlebung ngerong monggo-monggo sing tuwa disit wong aku sinom tapi dalang selek bedung sampeyan ora nono yen saiki dadi ana besok maning bakal ora nono padha bali maring rahmat Allah enteng kontrake wayang mlebu meng kotak enteng kontrake menungso mlebu meng kuburan menungsa karo wayang si main wayang lanang wadon lebokaken kotak durung monana wayang meteng mula sindane nembang urip pisan urip ukur ping nang donya tan lami ora suwe Kanjeng Nabi umure 63 umate Kanjeng Nabi ora adoh nek ora 50 swidak nek ora swidak 70 sing wis 70 tata-tata urip pisan nang donya tan lami lamun sira tinimbalan sowan ngarsaning pangerane besok sira geduwung sebab anak lan bondo nira tani soden gawa mati ngamong amal rasa jogo menungsa mati niku getun barang getun ternyata ngamale soleh ora akeh kaken dosa kaken luput kaken maksiat iki pada ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat semangat beramal soleh men ora getun Allahumma ya sing marek nara getun kayak mau telu sedekah jadi yang ilmu sing manfaat dongane anak si soleh besok kang besok ame tulungi mola kaki upadinen kang satungu rino lan wengi aja leno rinten dalu ampun supek haul kembali haul maknane kiwa tengen haul maknane tahun haul maknane kekuatan contoh la haula wala quwwata illa billahil aliyyil
Mboten wonten daya kekuatan napa-napa menungso niku kejaba uli pitulunganing Gusti Allah. Sapa wonge gelem langgengaken baqiyatus sholihat diwaca ping 3 sawise maghrib sadurunge isya, diwaca ping 3 sawise subuh sadurunge metune srengenge, mongko wong kuwi direksa karo Allah penyakit papat. Apa baqiyatus sholihat we? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Diwaca ping 3 sawise maghrib sadurunge isya, diwaca ping 3 sawise subuh sadurunge metune srengenge. Wong kuwi direksa karo Allah saka penyakit papat. Siji, habadullah taala minal a'ma, direksa karo Allah saka penyakit buta utawa picek utawa katarak. Siji. Sing kaping kalih, habadullah taala minal junun, sing kaping pindho direksa saka penyakit edan utawa stres. Sing nomor 3, habadullah taala minal falij, direksa karo Allah sakang penyakit falij utawa stroke utawa lumpuh. Nah, seniki wong niku penyakit akeh banget penyakit sing ngaten niku. Sebabe nun sewu. Wong seniki mangane wis obat kabeh. Wong awit nandur wis disemprot. Kepengin ora metu sukete ya disemprot. Kepengin wong akeh ya disemprot. Wis dadi gabah kepen ora dipangan ureng-ureng ya disemprot. Wis dadi beras men ora dipangan ureng-ureng wis disemprot. Urung sayurane bene nandur tekan remet ing sine ya semprot. Wong seniki mangan racun. Secara tidak langsung wis semprotan kabeh. Tolake men ora kenang setruk apa miki? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha